Ape ning ndi mo? He? Lek ape metu ki ngomong ya. Iki kuncine. He? Iki lho nya. Wis gak usah nyolong-nyolong nganu waktu. Iki karo mae wis penaan mae iki. Kuncine wis dikei. Kono buka-bukaan dhewe. Kok yo aneh-aneh apene metu. Iki wis mae wis baik hati iki. Wis tak duduhi, wis tak kei kuncine. Iki lho. Ya, iki kuncine lek ape metu kono. Dolano kono. Kurang penak piye? Arek kok grimis sithik mesti bingung lah apene metu. Iki. Ya, kuncine kurang enak piye mak iki? Wis pengertian nemen iki. Arek kok jan pelilak-pelilik. Wis kono ndang metu kono ape metu. Aneh-aneh rumangsamu lho ndek njaba iki lah. Kuwi nyapa mundur alon-alon kuwi? Wedi lek diseneni mae. Heeh. Arek kok rumangsane ning njaba kono aman apa piye? Kowe iki dalam bahaya lek ning njaba kono. Wis menengane ngomah ae wis enak. Mangan turu ngono. Kok aneh-aneh ae kowe iki momo. Jan